kula nyuwun serampat. Anu ya, apa? Radit serampat saka Jepang ya, Dit. Serampat, aku pengen Canggih munggah. Mas Canggih? Mas Canggih munggah, aku pengen banget iki. Oh, Mas Canggih diserampatke munggah kene. Ayo, Cik Rolu. Ojo cari balon dan ning kalapa. Nggih, tolong nggih. Please banget. Ora takon joget beneran, ora takon joget. Mau ning kene tok, sumpah. Lap Ning kene lho. Ayo nggih joget nggih. Besok awake dhewe sepelan. Kowe karo aku kok dagel bareng. Oke. Kok jenenge aku si Polos, kowe si Pilis. Lho, si Pilis. Cocok kuwi ya. Ojo lho. Mas Jaja, Ya, Bu. Pripun? aku pengen Mbak Dini munggah. Serampat nek. Ndak. Ojo serapat. Ayo, Iki nopo kok tulung tok aku? ndak. Tulung tok ndak yo. Tulung tok ndak. Tuk tuk. Sarat Tuk Mataram. tuk. Tuk tuk. Ya yo. Ayo. Ayo. Siap ya, Pak? Ya yo. Tak gentok. Ndak. Duh Kang Mas. Piye wong ayu? Alah. Ayo ta. Ngetek. Ayo ta. Ngono kae lho Mas, kayak kancane ngono kae lho. Lapo kan Apa lakone apa iki? Sak gelemmu wis. Oke, oke. Heeh. Kepriye ya iki? Iya. Pripun Kang Mas? Pawartosipun kados pundi? Alhamdulillah. Gak enek Mas. Lah priye? Gak nganggo alhamdulillah. Wes Mas Iki bubar Mas. lakone apa to, Gak Ki? dadi. Kowe jane nek gelem manut aku, enek Pripun? lakon sing cocok. Apa? Lakone Arya Penangsang. Arek temangsang ngomong Arya Penangsang. Mas Jaja, Dawuh. Mbak Dini pengen mengutarakan sesuatu. Oh ngono ya kepada wis ya Canggih. guys, guys. Apa lakon. niki? Wis to. Mengutarakan sesuatu. Hah? Gak nganggo duet sik to Mas. Enggak, kok duitnya bar iki. Duet apa ki? Janjian sik Mas. Oke, aku apa gelem aku. Oke, siap. Nggih, woro-woro warga apa Mas? Tapen, dusun Enggak Tapen. iki lho. Oh, pengeran Kadewatan. lho. Kadewatan. Heeh. Kok mulai kok kene jajake Canggih. Canggih ulang tahun, Cah. Iya. Loh, Nyanyi, nyanyi, nyanyi dhewe. Nyanyi dhewe. Hari ini hari yang kau tunggu betapa satu tahun usiamu yang ku beri.
Selamat ulang tahun Mas Canggih. Selamat ulang tahun. Terima Mas kasih Canggih. teman-teman semua. Coba doa. Nggih, Ntar diamini nggih. oleh para warga masyarakat Dusun Nggih. Tapen. Dusun Tapen nggih. Ah. Nggih, terima kasih ini kepada teman-teman semua. Matur nuwun sedayanipun. Terima kasih kepada Mbak Dini. Yang sudah membawakan roti diam-diam. Betul. Penyok kabeh lho Mas rotine Mas. Iki tata-tata Menuju perjuangan kursi kita lho, ikut mau. Mas. Nggih, matur nuwun. Iki tiup lilin ora? Mas, Alah. gandeng ora iso ngwek karangan bunga. Ya wis, suket gajah ya kena ya Mas. Ora apa-apa, wong sing penting nek niate ikhlas. Amin. Ya. Nuwun sewu Mas Canggih niki nggih juragan kambing, Bu. Estu Belante. juragan kambing ning omah Amin. kambinge niku pun 3. Sitok didol arek 2. Yo lah. Ya wis kuwi gak apa-apa ya Mas, Nggih. sak aweh Ditampa, Mas. godhong Nggih, gajah amin. ya, penting ikhlas Nggih, ya. Mugi-mugi sedaya warga Dusun Tapen pinaringan selamat, Amin. sehat, bagas waras, Amin. ayam tentrem, gemah ripah, loh jinawi. Amin. Wis Allahumma. Amin. wis koyo mutim. Selamat sing nanggap, selamat sing tanggap. Urung wayahe. Lo kan ndongakne. Ning kan engko. Oh ya wes. Niki tak tiup lilin sih ya Mas. Ya, tiup tunggu sih, parungmu, tunggu. Mbok. Nggih, Yo, kena. mugi-mugi kula ing Ayo, cium lilinnya, cium lilin. melocot nih. Apa ki? Ya melonyoh tak cium lilinnya. Melepuh. Tiup Oh, tiup. lilin. Kleru, Nah, kleru. nggih. Iya, iya, iya. Nggih, aku pengennya niupnya bareng Mas. Iya, Harus iya, dibawane, siap. Boloki dinomu wis ora apa-apa. Ya, pokoknya matur nuwun sudah diusahakan sedemikian rupa. Aku cari iki. Mboten. Iki apa iki? Lutur. Nggih. Oh. Nggih. Oh, ojo. Ora. Aman bolo. Yuk. Nggih. Nggih. Tiup lilin ya, Mas. Ya. Semoga semuanya bertambah berkah. Amin. Amin. Bocah cilik baru mikir. Ojo dikangsari dadi aku engko makan. Nggih. Dongamu sing medeni. Pripun? Kowe karo iki lagi pacaran toh? Nggih. Lah kok semoga bertambah ki apa arep meteng sik? Berkah. Kok lu bertambah? Betul. Bertambah segalanya. Pak Dalang. Pripun? Ini ada kupu-kupu. Kupu-kupu. Kupu-kupu itu ada artinya. Apa itu Dini? Nopo artinya kupu-kupu? Arti dari kupu-kupu itu adalah melambangkan keindahan. Asik. Nggih. Menjadi kupu-kupu ki awalnya seko ulat, Nggih. terus dadi kepompong, Kepompong. lagi indah dadi kupu-kupu. Semono uga masalah kosek toh. Enak wong ngomong barang kok iso. Lah iya. Kuwe. Dikane gak dipahami yang Dini. Dalam. Soalnya bawa kupu-kupu wonge gak seneng. Lah. Senengane pupu-pupu. Heeh, Mas. Aku nek pancen nek ayam itu. Lah, milih pupu toh andane aku ngerti seleramu kok. Ketara. Lah iya. Nggih, artinya kupu-kupu itu Kupu-kupu. berawal dari ulat. Iya, metamorfosis menjadi kupu-kupu. Kupu-kupu. Semono uga jenengan Mas, biyen yo isih bayi, terus balita, dadi remaja, terus dadi dewasa. Pangajabku sampean dadi dewasa sing Amin. kosek urung. Nah iya. Background nak. Moga-moga. Semoga menjadi pribadi yang dewasa, Amin. menjadi pribadi yang lebih baik. Amin. Terus ki lho, sok kapan kanca-kanca dijak ning Nganjuk? Iya. Ini nganjuk, gak ini nganjuk ya. Iki mulai bablas nganjuk ya iso lho. Dini. Dalem. Kowe mau tekok piye? Sok kapan digo ning Nganjuk? Nek wis kebrontak. Lah dalah. Kok keberontak aja ta sing apike ta. Wis gue kembar mayang lho iki. Nggih. Sehat selalu ya, Canggih. Iya, Matur sehat nuwun, Pak selalu Haji. panjang umur. Amin. Ngopo to Mbak biasanya lo sayang? Iya sayang. Aku kikuk ngene iki. Wis pokoknya Pun Mas, pun. panjang Nggih. umur Wis sampai Canggih, anakmu. terus apa kuliahin ndang rampung, Amin. opo kang dadi pandongamu kinabulan, opo kang dadi gayonmu kasembadan. Amin. Awet to karo Dini aja liyane ya. Ning. Iki bae. Nek liyane cukup mbas. Kok tumbas sih piye? Maksudnya nukokno jajan. Oke, Nek siap. pakaian sepatu nukokno iki. Nggih pun Pak Di, monggo. Duit sih lo bolo? Hah? Ora iso, duit sih. Duet ya, Dipun toh? duet. Ya duet. Gak dilakokne wayange.
Duit tak takoke. duit Pun seragenan. jame. Duit seragenan. Pegat Tresno. Ampun. Iki malah kita takoki ning Anjuk sok kapan bawon pegat to Mas, Mas. Lagu ku lho Lah lagu. urung sida iku. Apa niki lagu Ngidam Sari ya. Ngidam Sari. Nah. Ya duet Nyidam Sari. Oh, bawa sih. bawa. Bawa karo digandrung. Wah. Biasanya iki sing bawa Anggoro iki biasanya. Ojo iki gandrungan Mas. Tapi diwakili canggih. Bawa terus digandrung. Cakepane yo biasane kae lho. Nyidam Sari. Dawa ngayu kae lho. Gandrung tangane dicekel. Pipine diaras ayo gendang. Kena krimi Mas iki. Ora apa-apa, kuwi kena krim malah kena marai putih nggo krim siang malam kuwi. Nggih. Yo, sepiro Mas Kevin? Nanonane. Semono ya. Duh wong ayu. Ya bener. Nanani. Pepujaning ati. Dek. Wedhus rung dipakani ya lho. Bisa ngendurusi wong omah. Oh, juragan wedhus kok iso wedhus rung dipakani. Nggih. Digawa. Sing romantis lho baru cekel tangane. Iya. Sing romantis sing romantis wong iki sing romantis mosok dadak tak warai to, Le. Iki lho aku gak apal cakepane iki. Terus Kaya kumpulan satelit lho. kaya kupu. Iki lagu apa? Kaya ngene wong nandang As asmara. Hormat gerak. apa to? Apa Iya. apa iya Karepmu sak karepmu. apa to? Kuwi anak Pak Haryadi ya? Nggih. Pak Haryadi dosen to kuwi? Nggih. Kuwi nek roh aku munduk-munduk le kuwi. Lho kok saged? Lah aku rektor le. Apa to awakku dhewe duh dewa ning asmara duh dewa jawata gong walasa mring wa mami besok kapan Katekan. Lah kapan? kapan No, jane Mas Canggih iki wis siap ngetan. Nggih. Mas kawine ya wis pepek. Nah, Mase go enek, Nduk. Sing wis enek ki anu. Sapa ngono suampluk. Mas kawine wis Ampun, pepek. nggih, niku lho. Mase tok sing urung enek nek apa barang-barange ya enek perabotan, ngono wis enek. pun wonten. Ya lah aku kono. Aku wedi lek ngomong iki. Ayo. Bocah lemu lucu. Besok kapan katekan Wong ayu, wong ayu. cecer lan wong ayu Tak aras rekmamu. Lho, kleru iki lho walik. Pindo. umpamakna sira nahkoda tanpa prau sasat sarahing Jalodri nyidam aja melu-melu ninting to nyidam sari Yo. asmara Nggih, matur sembah nuwun nggih Mas Anggi. nggih matur nuwun nggih Mas Sami-sami. Mugi-mugi sedaya saged Oh, ditapi seragenan, Mas. Tayub seragen. Tetep saking iya. apa-apa. Tayub seragennya. Mas Jaja, sekalian minangkani saking pamundutan Pak Tahan nggih niki. Oh, Pak Tahal. Sari, nggih. Pak Tahal kok Pak Tahan nih. Lagi Tahal, hal. Tahal. patahal Oke. nggih terus niki buka celuk niki Yo, umpama nganggo laras bolong. Suwe-suwe kok lucu to le kowe. Buka bonang, Mas. Tambah tuwek tambah kucluk. Tayuban kok buka bonang. Yuk, terus. Buka bonang.
yen mau racake tubanan saniki seragenan. Tayupe seragen.
biasa. Ya matur nuwun Mas Adi. Iya, Bolo. Ijek sithik. Dintekno sik. Bocah lemu ramu dengan. Lah iya. Cek sithik. Iya iya iya. Kita iya. kese. Ya. Anakmu diopeni. Lu. Dadi ning toilet. Lo boten. Ya wis. Apa ini wedhus jare ini? Iya. Oh iya ya. Dek. Yuk. Nalikane ro ing dalu. Ayo Mas. Nani. Nalikan ira ing dalu hatiku lam-laman sira ayu nganti mati ora bakal lali Rasae bintang emakku Matur nuwun Mas Adi. Matur nuwun iki Mas Adi. Yus jeneng pinten sane iki? Dalem Yusune pinten? 18 Mas. Ngapus nih. Nggih. Piro? 28. Loh. Selangkung. Oh. Kalih dosa gangsal. Kalau dosa gangsal ya. Selawe wis ben selawe rasane. Selawe Yes, nggih. mung sak keluarga kadiwatan derek memuji muga-muga ginanjar panjang umur Nggih. segala Amin, warasan amin. kanggo cita-citane. Nggih. Amin. Amin. Matur nuwun sedayanipun nggih. Lakon ana tutuke niki mengke kula nglambatke lakon riyen nggih. Para derek kandhane Kang. Boten suluk Mas kula Mas. Masaku. Mas Jajak iso suluk lho Mas. Ora nganggo. Iso suluk. Suluk apa? Lho pripun to niku? Dalang yo pinter. Apa iya? Mang dodoki ben suluk. Ayo. Ini kan muridnya bapak mbiyen. Yo, monggo suluk Mas. Ayo kowe, mati kowe, ayo. Tenan le, aku genti le. Coba Mas jajal. Jajal lak swamplok iku. Jajal. Jajal. Dijajal suluke Mas Dicoba, Jajak. Ah. Yo. Cuma kanggro sesumbar. Lindu bumi goncang kanjeng kumaludo kadya kutur ketur Omo pengkang jala niki Pak luwih kabeh wong suluk mbok kendangi ya ngene. Iki garap. Ayo. 2. Pak dosen ra iso iki. Ora iso, Ora iso. beda aliran. Beda Tapi alirane. tenan lho, Deben ki dhek iki ora aku ora nyangka nek dhek ndagel lho. Deben ki senengane nulis sastra ngono ki to. Oh, pancen ngono ku ya Mas. Apa Dadi iya? wonge enggak ngawaki nek iso ndagel tapi ngerti-ngerti ndagel. Kancaku enek wingi. Saestu. Sapa kuwi? Wah, enten. Piye? Wayangan Mas ning Kudus. Iya. Wayangan ning Kudus ki dijob aku ki. Ceritane dilurahi karo wonge kuwi. Heeh. Wonge ning kono dalang ya iso Iya. dalang, iso pengrawit, Iya. suarane ya apik. Suarane ya apik, ya pinter kirong. Tak kira ki wonge melu nabuh. Iya. Jebule cacah dandan iki wonge urung nabuh. Lah terus Ilang. Lah kok limbukan njaluk disepoti perahu layar to? munggah. Joget. Joget. Bocah ya nang kene. Enek. Wah. Nek pancen lanang ya kudune melu rene. Wani kudune nek pancen lanang. Wis ngekon lho nggih. Dalem Wis ngekon ya. pripun? Wis ngekon ya. Oke. Oke. Ready pula? Iki dinaku pokoke. Oke yo. Jare iki dinaku aku apa-apa oleh. Manut Yo. kowe, ya manut kowe, manut kowe. Mane kowe. Yo. Apa ki? Perahu layar Mas, senengane perahu layar. Yo, perahu layar yo. Nggih. Sopo ki sing diceluk? Niki. Monggo, perahu layar to. Mas Diko munggah. Yo. Monggo. Pun. Nggih. Pun. Niki pun munggah wonge. Nggih, Mas Nggih. Jaja. Nggih.
lakon wonten tutuke nggih. Leres. Nggih, mangke disambung goro-goro nggih Mas. Nyambung manci goro-goro gandeng niku sampun cekap wekdalipun. Nggih, kantun niki kan pun jam setunggal Meh jam setunggal monggo Mas balik apa asale nyaron ya. Matur nuwun lah Mas Adi nggih, matur nuwun Mas Jajak nggih. Sami tak berkahi ya Le ya. Nuwun Pak Dalang nggih. Nggih, nggih. Kok sumpah kok sing ngekon canggih demi Allah. Ya. Mas Jaja. Jawab. Mangke pinanggih malih teng goro-goro. Goro-goro Nggih, nyemanggaken. sarang bareng nggih. Ije siap. Oke, kula tak nutuki langsung nggih Mas Jaja. Nyemanggaken. Wonten tunut donga pengatur kula nyuwun gunging samudra pangkat sami nggih. Iya,